Sahur pertama tahun kiye, guys. Nang nggone Rika wis pada puasa apa urung, guys? Sebel banget jane, guys, segini ngantuk joget disit kali ya, guys. Asik. Ser. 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 Ahai. Ya ben matane melek. Lanjut gawe kopi karo energen diudek ya ben tercampur. Lanjut inyong goreng ayam lah ya, guys. Cara-carane kentaki nek saran anak inyong, guys. Ya nggo sahur kok. Singkat cerita baik wis ready, guys. Wis siap garing gugah anake, guys. Sing pertama sing tegugah anak lanang ki malah turune gigan nang jogan, guys. Oh, lah bocah. Lanjut inyong gugah anake wadon ki malah jenangel banget kontangi malah sebel jerene awang-awangen.